Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antas sami'ul 'alim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli sadaqallahu al-'azim amma ba'd hadratal muhtaramin para alim para ulama sesepuh sahabat sesepuh ingkang tansah kula dherekaken napa ingkang dados fatwa sahabat bimbinganipun kini pun banyak menipun Abah Haji Abdul Karim selaku Ketua Jamaah Udalil Muttaqin syukur Bapak Ibu Jamaah mawas sarang-sarang ingkang sami-sami dipun muliakan kalian Allah monggo sarang-sarang kula panjenengan takakan ngajengaken ngawas kula panjenengan ingkang kula wingi terakhir apa sing diharamno wong nalikane hadas cilik mboten kagungan wudu maksudipun iku sepindah haram salat nomor kali haram tawaf nomor tiga haram nyemok utawa yang gowo Al-Qur'an lawa mushaf. Jadi tiga niku nalikane kula panjenengan boten kagungan wudu, boten kepareng. Bahkan sampai haram hukumipun. Salat, tawaf, nyemok lan nggawa Al-Qur'an. Ma yahrumu 'alal junubi. Samangke ma utawi barang yahrumu kang haram apa ya ma alal junubi ing atase wong kang junub iki hadas ageng. Nek sing teng nginggil tiga niku hadas alit sing ngandhap niki hadas ageng. Hadas ageng niku nggih termasuk suami istri mantun kumpul wong wadon sing haid niku hadas ageng ya darenge suci. Wong wadon sing nifas sak darenge suci niku hadas ageng. Hadas sing kudu ilang nganggo adus niku hadas ageng. Di hadas alit niku icale nganggem wudu kemawon. Napa nek nalikane junub kula sampeyan kabeh sing diharamno pertama as-shalatu nggih haram salat wong junub niku. Aduse mari lapoan adus dhisik. Adus besar mandi besar. Sadereng mandi salat haram. Baik fardu atawin sunnah sembayangi kaoleh kabeh. Nomor kali haram tawaf at-tawafu lan haram tawaf. Tawaf niku ngubengi Ka'bah. Ing itu dimulai pancere Hajar Aswad. Nomor tiga wa mashul mushafi wa hamluhu jemok mushaf lan gawa mushaf. Dadi sami tiga padha karo wong hadas cilik telu niku wau. Tapi sing nomor sekawan nalikane junub niku boten namung beto kali nyemok tok wa qiraatul qur'ani lan maca qur'an ya ga oleh.
Jadi wong junub, wong hadas gede, gowo, jemok ga oleh, tambahi mana, moco ni ya ga oleh. Terus wal muksulan berdiam diri, tenguk-tenguk bahasanya wong bulang biar. Fil masjid ing dalam masjid, tenguk-tenguk masjid ga oleh. Wong wadon sing junub, wong lanang ya junub ya ga oleh, doai. Itu rumah di besar lanang wadon padha gak oleh meneng go masjid. Tengok-tengok go masjid. Tapi ini sama mungkin iku ya opo Pak nek biyen kan tengok-tengok masjid kuatir iku netes go kono. Saiki wis ana pembalut ya opo Pak bersih rapet. Ya tetep gak usah dilakoni wong di haram kok. Haram. Jadi tambahan loro. Nalikane junub, nalikane hadas cilik, bau manpung tiga, sholat, tawaf, jemok, lan gawa Qur'an. Ditambah loro, moco Qur'an, kalian mendel, nanggone masjid. Tambahi loro limo berarti harame wong sing nalikane hadas gede niku. Gansal, nek hadas cilik, namung tiga. Ma iku tawai barang yahrumu kang haram apa ma alal haidi ingatasi wong haid wan nufasa ilan wong sing nifas. Terus nek wong nifas ambek haid tambah malih. Malah pitu. Nek wong haid ambek wong nifas. Nek wong junub yo hadas kecil masih mari kumpul ambek pasangan ini ku junub niku. Tapi ni wong wadon sing haid nifas siji haram sholat. Nomor loro padha teng dukur-dukur haram tawaf. Wa mashul mushaf lan demek mushaf hamluhu lan gawa mushaf. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an ya ga oleh nifas haid. Wal muktulan mendel utawa meneng fil masjid ing dalem masjid mboten asal. Imo podo karo wong sing junub, wong haid nifas podo. Terus ga oleh mana wong sing haid nifas wasaumu poso haram. Sesuatu niki boleh wong lanang karo sing haid, wong lanang karo sing nifas. Yo wong wadon to. Oleh poso. Wal istimna'u lan ngalap seneng. Bima baina surrah warubah. Ucune haid, ucune nifas, wong lanang gak oleh ngalap seneng antarane udele wong wadon sampai dengkule. Jadi gak oleh ya rahmat, ucune haid, ucune nifas, antarane pusar sampai dengkul, mbok apa ngono karo aku. Haram niku nggih, haram. Iku bab mandi besar bab yang ke haid dan nifas 9. Nek sing tanggal takan ta Bu ibu-ibu khusus e. Boten enten. Wis bab wis hafal Pak wisan. Wis pendino ki lakoni kok. Pun. Bab 10 as-shalatu utai iki nerangake salat. Iki penting. Ngomong mari ingat, ngomong banyu, ngomong haram, ngomong macam-macam sunnah, makruh dan lain sebagainya. Sesuci wudu, mulai wudu sampai mandi besar dibahas kabeh, wis apik kabeh, baru sholat. Baru sholat. Boleh nek sesuci ini apik, wudu ini apik, diterima kabeh terus mandi besarnya ya tepat. Banyune sing tiga ya tepak niko nul mustakmal dan lain sebagainya niko najis hormat najis niko sing dipangan ya halal halal kabeh baru sholat diterima. As-shalawatul khamsah. As-shalawatu utai piro piro sholat al khamsu kang limo. Nopo hukumi sembayang limang waktu duhur asar maghrib isak subuh niku fardu ainin yaiku fardu ain. Ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf
Jadi sembahyang limang waktu niku wajib. Wajib ain niku kudu dikerjakno dhewe. Gak kena diwakilno. Niku sembahyang. Ya poso kena diwakili. Bulan Ramadan jadi gak poso, kena diwakili anake kena. Diwakili bojone terus dibayar fidyah kena. Tapi ini sembahyang dilakoni dhewe-dhewe. Boleh sembahyang itu sampai loro model ke apa, nalikane sik sadar wajib. Nek poso kan boten, gak kuat poso gak apa-apa gak poso. Mula meniki sahuri, kok turun sampai nyaur kok mati, sahuri anak ya oleh, dividya ya oleh. Tapi nek sholat mutlak kudu dilakoni dhewe fardhu ain. Kecuali nek sholat jenazah diwakil mudin tok oleh. Saking gableke wong malas nyembayangi ana balek uwas. Ya mudin tanggung jawab oleh wong Islam. Tapi Islam gablek niku ya. Ya Islam kalau langgar kalau masjid. Jadi Islam pas rapi ini tak mau syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus KTP ini agama ini Islam. Jadi ini insya Allah saya melebuh warga ya KTP ini. Ya. Enggak kena ditinggal sholat niku. Fardu ain, fardu kanggo kudu dilakoni dhewe. Ala kuli mukalaf ya sapa sampeyan wis mukalaf. Faman mongko utawi sapane wong angkara iku ingkar sapa man ujubah ing wajibe salat khamsah. Wong kok ingkar. Ingkar iku gak ngakoni, gak ngyakini nek sembahyang lima waktu iku fardu, wajib. Kok ingkar mboten wong. Nek nurut kitab niku kafirun iku kafir. Repot ini. Kalau sembahyangi sungkan Islam. Sembahyangi kafir. Nyembahyang kafir kayak gak satu soalnya nyembahyang. Ini dulu kita pikir, tapi dulu kita pikir. Wayuk malu lan dan perintahake. Sopo sing diperintahi pak, asobiyu bocah lanang cile, pihak lawan sholat. Lisabi'in sininan sa'use umur petung tahun. Diperintah. Arek niku diperintah ngakoni sholat niku mulai pitung tahun. Pitung tahun berarti kelas tunggal sama angin niku. Wisahi dikongkon, diperintah, dipelajari, saisani. Wis mukalah, balik, ya wajiban. Bahkan menurut kita pikir wa itu bulan dipukul. Supaya bocah cilik mang alaiha ing atase ninggal sholat. Li asrin sausi umur 10 tahun. Itu walu songo. Dilatih, dibelajari. 10 kok wis ninggal. Kudu ngepuk wong tua. Tapi apa aja ambil ngepuk ambil linggis. Bongko. Bisa dikepuk ambil pukulan. Buatan pukulan, iki pukulan omongan. Dia omong, itu tuturi, ngeten, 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 ngeten. Boleh saya ini masih kepuk anak Dewi ini, aku yang boleh saya nampak doa. Anaknya Dewi dididik. Ya, umbian kan boten. Karena polisi-polisian, saya ini ada cili-cili ini. Ham-ham sembarang pelanggaran-pelanggaran. Anaknya Dewi, didik anaknya Dewi. Dilaporkan polisi kalau tonggo ini. Dukung bapak ini. Padahal tujuan orang tua itu didik. Supaya anaknya belum sembahyang. Umur 10 tahun, apa mandukur 10 gak sembahyang, ya bertanggung jawab sampai menikah apa. Ini ku titipan Gusti Allah, anugerah Gusti Allah. Ini sudah penting, ibadah sholat ini penting. Sering kalau matur, ini gak kecil, Pak Iwu. Itu yang Trisna jarang sana kulino kok jari wong-wong. Isu ini kalau sampai kabeh sembahyang ini gara-gara kulino sembahyang. Kepodohan ini gak kulino, kodoh-kodoh rasa-rasa. Lah kok sembahyang mana? Sembahyang mana? Sembahyang mana? Sembahyang mana? Tapi di sekolah ini juga apa? Ini merupakan kewajiban ini kalau sampai kabe. Ini sebuah kewajiban, suwe-suwe kalau sampai kabe jadi kesenangan. Tanpa diperintah kerumahan dan langsung sholat.
wis rasa seneng ana. Isa munggah maneh krasa nikmat. Kenikmatane sembahyang. Terus sembahyang sing nikmat juga sembahyang sing kesusu-susu. Imame sak rakaat kaget teko. Kata pe nikmat iku. Apa maneh imame karek setunggal kaget teko. Ha? Kata pe nikmat. Nikmat yo pertama, durung adzan wis langgar. Durung adzan wis masjid. Koyo Mekah Madinah wae tenan terus ya. Durung adzan iku wis kaamat masjid. Kaamat gone musala. Ate ngenteni adzan ya uman gak embong-embong. Ning ngenteni mriki mboten. Di masjid kene sing jene ayo titik. Nek ono iku durung adzan wis pek. Ini mari adzan sih. Ono. Dadi bedane mak titik. Gak akeh bedane yo. Cuma durunge ambek. Ambek mari ini tok bedane iku ono tok ya. Nek durunge ono wis pek, nek kene mari ne. Sik potong tapi. Dadi nek kok ora nikmat yo gak iso kenikmatane sembahyang masuk. Bon. Dadi dipelajari putra-putri ini, wis pun iman-iman kula sering matur kok. Sembahyang paling penting. Pokoke agama niku ngi sembahyang. Limang waktu niki khususe. Mamula saking pentingnya perintah salat iki sampai Rasul langsung berhadapan kalian Gusti Allah. Niku wektu Isra Mi'raj niku nek rejeban niku. Saking pentingnya perintah sholat, perintah haji, perintah poso, lewat wahyu mawon, wahyu mudun. Apa gak penting? Ya penting, tapi luweh penting. As-sholatu imaduddin iku napa. Sembahyang iku cagake agama. Nek cagake iki kuat kokoh, yakin. Ibadah-ibadah lintune gampil. Mulai jaga wis kokoh. Tapi ini jaga kok reak-reok. Ya samping-samping ya melok. Melok reok. Faman akoma fakat akoma din. Oh sing cergep sing istiqomahno. Sholat lima waktu bener-bener agama ini kuat. Tapi faman taroka fakat hadamat din ini kita rekanya. Sapa sing ninggal sholat limang waktu, berarti rubuhno agama dhewe. Jadi penting bedakno wong siji mbek sijine iku cuma sembahyange. Wong Islam mbok liyane Islam cuma sholate. Nek wayahe sholat kok nang masjid berarti wong Islam. Nek wayahe tanggal selawe ya dudu Islam, nang ngone gereja, nang ngone macam-macam. Jadi sih membedakan kalau sampean kabeh ni sholate tok, sholate cegep, sholate api, tiap waktu dilampahi, yakin lintu-lintune gampil. Oleh as-sholatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat niku iso nyegah barang sing fahsya, barang sing munkar. Niku dawuhe Gusti Allah. Wis kunci sholat niku kunci. Namun ayu anak putu bener-bener jadi anak putu sing gelem nglakoni sembahyang. Terus syurutus sihati sholati utai pira-pira syarate sah sholat. Syarate sahe sholat. Hiji at-toharotu suci minal hadasaini saking hadas luru. Hadas ageng kali hadas alit suci karo-karo ni yo wudu yo nek mari had nifas utawa junub kumpul wong wating bojone adus dhisik mari ngono wudu dadi suci gak oleh salah siji ni kudu suci karo-karo iku syarate sah salat kula sampean kabeh nomor loro
Toharatu saubi, suci sandangane, sarungi, klambine, kaos kotangi, kotangi, pecine, rukuwe, wis apa sing digo sembahyang iki kudu suci kabeh. Wis sampe salah sijine sing kula sampean kabeh, agem nalikane salat niku ana sing najis. Gak sah salat kula sampean kabeh. Itu suci. Panggonane sing digawe sujud iku ya suci. Nomor 3 satrul aurati nutupi aurat. Yo wadon total kabeh ninggal rai karo dlamakan sikil, dlamakan tangan. Bu. Ni iketan yo aja mudun-mudun ketokno bathukmu. Rukuwe yang ngono aja landung-landung seru nek gak kepencak nalikane sujud. Tangane yang tangan rukuwe iku aja sampe pas sujud kok dlamakan sampean ketutupan ruku sampean iku gak oleh. Yeah. Pas sujud kok dlamakan sampean ketutupan ruku sampean dhewe gak oleh. Padha karo kula ngaten iki mbeta seban kula gawe kalung. Dadi pas sujud serban kula niki kula gamel ganci, iki mboten asal iki. Kecuali serban iki dhek ngeten. Mboten kula beto pas sujud kula. Nek tiga pas sembahyang nutupi padha karo rambut nutupi niki. Jadi dhek kandel mbok awake mas kula niku. Nggih, ruku kan kandel. Ngeten lho. Dadi ruku kandel gak oleh. Nek gak kandel di dhek kayak ngeten asal dhek iki. Nggih, sujud nang dhek. Iku asal digamel, digamel sujud. Tapi nek posisi digawe kalung serbane terus waktu sujud dadane nggih, nanggone sujud sampean terus tindian padha asal. Mboten sah sujude. Nek sujude gak sah yo, ya sembahyang gak sah padha. Ibu Pak Kak Ibu pendiri kilate kok apa ini. Lah suci pakaian, Pak, suci panggenan. Saking najis iki ya ngono. Nih, syariate ya pokoke gak ono najis ngene. Tapi paling luwih hati-hati mana pakaian sing digawe sembahyang biyen duwe haram ta halal. Iki ya perlu. Ruku sing digawe sembahyang iki lho halal ta haram biyen. Tukuni. Ya kula sing mboten cemerap kula kabeh dikeki wong iki. Dene sing tuku beli belas. Ya klambi ya serban. Ya sarung. Wis dikeki wong tok kula iki mulai tuku. Sampai luwe-luwe nek ten mulutan kula gantung ini kula gak enten gawe. Nunggu kula kok panang bolong panggang riyo dikirimi. Kamu sing gawe sopir ya. Nek ngirimi kok L wis gak cukup. Kegedean tidak gantung ini mulutan ini tidak gantung tidak mentas gae dulu-dulu kalau paling gak apa ketika lah dia menikmu gue mati ini dunia gue gampang jawab ini tak ada pengiran kalau di itu ngomong dia uang pengiran ketika repot-repot dunia ini kan tak ada nanti gue kalau dia olehmu boleh ya apa caranya gue olehmu terus kepo kon tasaruf nang ndi kon ranjal nang ndi wake dunyo ni pertanyaane meneh mriko kula kake-ake jawabane kek wong kan gampang kan mboten ge ayo golek cara sing halal cara sing api yo kita saruf nang kanggo sing api apa Pak kamu ni kula anak-anak api sih kanggo modok nang anak yo api kanggo ngingoni anak iki api ngingoni anak bojo. Enggak api malah gak ngingoni gak api. Oh nak bojo gak kon ngingoni. Milih panganan di ini gak ora. Ini gula jamaah. Ini ku konco-konco jamaah sing jenggot-jenggot ini jadi ngoten. Yang penting ikut tablet 40 hari. Udal sing wedok ngomong milih panganan di wis anak-anak. Ini kalau biasa mbiyen kadang-kadang teng masjid sing beto ompreng-ompreng di ini. Iku jamaah tablet jika itu petang puluh dino budal, untuk iso mana budal mana pirang bulan anak itu umbar gue ngaklangkangan cewek-cewek. Alhamdulillah lagi
Kupah ni orang tak sepi. Boleh yang masjid rono kaki cini, masjid rono kaki India ni kan kuatan. Di masjid di kemasak, di keopong, di tua, wolo. Saat ini kisah bukan kulo, saat ini kita pilih. Ini kisah bukan kulo, tak tahu siapa masjid, tapi bukan kulo sering. Ada apa, silaturahim. Gitu. Yang tekan dia, mesin tekan. Aku coba tekan gawar, tekan. Mojokerto, sak mobil. Anakku yang mereka wani ke anakku. Yang cili ini. Boleh kan jubahan ke apa, jenggot itu dawa-dawa. Jadi kita buat tengkulo saat ini. Gak apa-apa ini terus, engkau yang bawa pulang di susu bareng aku yang mana. Silaturahmi Ustaz jadi ngomong, ya sering tengen kula. Ya Bapak Ibu, gak apa-apa bareng lah ngalik silaturahmi Bapak. Masa aku nolak sama silaturahmi, enggak? Sama silaturahmi itu nambah rezeki. Gak apa nombor, tak terima ya. Ini saya main mas kater kula, jak ngaji nang mewong itu ya. Nanti undang kula ngaji nih, jadi mau cekotan. Undang kula. Ya gak apa-apa, ini tak atur cara Islam kula kula. Tambah kaya Islam tidak ini kula. Bisa makin gimpun. Selamatan itu biasanya menyesuaikan tempat yang ditempati. Kalau orang NU itu, ya mengikuti kegiatan NU ini. Elok. Yang mau tenang itu. Kalau lingkungannya orang Madia, ya melok kegiatan orang Madia. Jadi mengikuti di situ. Tapi kan enten motif ajakan-ajakan tentang negara Islam. Ajakan-ajakan. Yang mau temui kan melaku bakal di sebelah kiri. Nek melangkah ini di ruang kono sebelah kanan. Padahal mobil ini sendiri di sebelah. Nek kono karuan saja. Mobil kono kan di sini yang berjalan Indonesia saja. Ngeten. Sece. Memulai ruang kono melaku di sebelah kanan. Nek ini kan keri. Jadi orang tablet-tablet itu mbien. Gowo. Mondal niku mikul mesti tak cecek. Lho kok kok iki mlaku sebelah kono. Kok iso ora rata-rata gak nyalan arek-arek. Bon. Di monggo. Iki monggo suci kabeh ane. Suci tentang syariat, yo karo ngaji karo diusahakan pakaian dibuat sholat bener-bener duit halal kambangane yo tele. Duit halal. Terus nutupi aurat. Jadi orang lanang itu aurate angger udele ketutupan apa gak duwe klambi temenanan duweni kutok duwe katok sing nisor dengkul ambek lukure udel wis kenek wong lanang umpama gak duwe pakaian liyane lho duweni kutok nek wong lanang sik kabeh total aurate tinggal muka telapak tangan dua telapak kaki dua iku carane nutupi nutupi aurat nalikane sholat. Nomor papat tenopong syarat saya sholat di puniko istiqbalul kiblah mantep kiblat. Kiblat niku nih gue Indonesia yang ngoten niku ngulon rodok ngalor titik. Ya bapak ini gak kenceng ya bapak ero malah gak usah repot-repot. Kenceng yang gue bulai sopo sing ketoko kono kenuli ketawan. Tapi kadang gak enten waktu-waktu tertentu nggo kalender sing islami niku biasane jam berapa niku ada posisi matahari niki arah kiblat temenan. Kalender kalender sing islam tapi kadang-kadang dari gambar bintang sinetron iku kan. Iku enten posisi pas rengenge jam sak monten niku berapa itu enten posisi arah kiblat pasti arah kiblat. Yo wis anggaplah kono miring titik ngalor wis iblat ka ibu-ibu boleh ini menempatane Mbak Bolong ae. Ya, Mbak Bolong kan buat Mbak Bolong ketok temenan. Kan pir sembah Bolong iki. Oh gak tau sampean paran. Sampean lewati tok pinggire sampean nang Mbah Sunan Ampel. Nggih. Sampean ini mlebet nang nggone Mbah Sunan Ampel melampah ngaler sampean nguwasi ngetan on tulisan Mbah Bolong. Enten tulisannya makamnya Mbah Bolong. Sampai kan lurus terus biasa ya langsung Mbah Bani, Mbah Sunan Ampel. Dari santri ini Mbah Sunan Ampel, Mbah Bolong itu namanya ini Mbah Suhaji. Mbah Suhaji ini ku sing netapkan arah kiblat masjid Ampel. Maring gawe imaman ngeten iki, bolongi lha apa imam kon bolongi.
Katanya dipirsani nek bener-bener iku kenceng ketok Ka'bah kan. Itu tak basi ngono. Hari kira ono tas basi ini kayak kira ono Ka'bah. Kalau nyari nggak ada ica. Enten sing iku lak gambar iku mboten ngono. Wis pokoke ngadep ngulon miring alor titik mboten wis kiblat iku. Sah benar. Ini mereka karuan nak ketok langsung. Di Masjidil Haram sih kadek ngulon, kadek ngetan, karep sampean, pokoknya ngedep Ka'bah. Masjidil Haram ini kan koyok stadion ini, Bu. Koyok stadion ini lho bal-balan mboten lho. Jadi sembahyane iku mubeng ngeten. Mboten koyok mbulang nang ndok kulon kabeh iki tas kabeh. Mriku koyok stadion ngoten masjid niku. Dadi mubeng. Wis ketepan sampean ngendi yo ngadep omrono. Mboten. Di tempat dina ngadepe ngidul. Mulai Madinah ini kalau mereka, lori Mekah. Jadi, wong sak donya niku ngadepe Ka'bah kabeh kiblat niku. Sing kulone Mekah yang ngadep ngetan. Mboten lho. Kan enten negara sing kulone Mekah mlebu. Wong kidule Mekah yang ngadep ngalor. Pokoke intine kompak wong Islam yo kiblate yo Ka'bah niku tanda-tandane. Dudu kok sembayang nyembah Ka'bah gal, cuma posisi ngadep tok. Yo ngene ketok maksudnya niku bersatu nih persatuan orang Islam. Asli ini biyen kan mboten teng Masjidil Haram kiblate niku. Asline teng Madinah sian niku. Asli kiblat yang pertama niku. Akhire pindah ana ayat pindahno kon pindah nang Masjidil Haram. Iku ceritane. Dari syarat saya sholat, siji, suci, hadas loro, cilik gede. Terus pakaiannya suci, panggonannya suci, teko najis. Nutupi aurat. Ngadep kiblat. Sing nomor lima, dukhulul wakti. Manjingnya waktu. Jadi wis bener-bener manjing. Ibaratnya duhur masih kesusunan. Dia ini turun manjing, ojo duhur disik. Ngkut kesusun merontok mendung jadi. Turun ngadan wis. Bayang dhisik. Ya oleh utur manjing. Ngenteni manjing sik, kaya ana wong ngadzan baru niku manjing. Engko kesusu polae. Wis lak ketinggalan perontok Pak Sebata tak sembayang dhisik. Ngono niku opo keadaan ta? Ya keadaan tak lapo. Ya engko tak durungi sembayang. Pun, dadi kudu wis manjing waktu sembayang niku gak oleh durungi itu syarat sae sembahyang. Lah niki wonten keterangane. Al auratu utawi iki iki nerangno aurat. Lah kok mau tak terangno. Auratu rajuli utawi aurate wong lanang sing kudu ditutup iku ma bainas surati barang kang antarane udel warubati lan dengkul niki aurate wong lanang. Lha apa Pak wong lanang Indonesia kok sembahyang kok pakaiane ngene-ngene-ngene, pakaian sing penting rapi, nutupi aurat, yo jane awak dhewe wong Indonesia pakaiane wong Indonesia. Wong Arab ya pakaiane wong Arab ngene iku jubahan kabeh. Masih kula kan arang-arang jubahan lak sakno sing kaya ini. Pak mindak tak kok jubah sing gak gawe-gawe. Ya pek ngono sing kaya aku niku arep tak gawe dadi arang-arang tak gawe. Tak gawe terus masuk nang sawah juga. Lha wong arep masih nang sawah buja, jubahan dia pakai ngono. Masih angan wedhusnya jubahan wong arep jene. Iki pakaian wong arep ning boten iku ngoten lho. Namun Indonesia dadi guyu wong Indonesia mlete. Sampai jubahe kulut, kulut. Oh Indonesia iki pakaian ya Indonesia iki penting nutupi aurat. Masih kopi kok duduk kopi ae. Iring-iring kok duduk kopi wong ne. Kapan ni? Apa internasional itu? Nasional lagi. Jadi orang Islam lo, es gak apa apa pak Dewi, gak apa tu kalau ini aja ngapi. Umpama masalah pakaian ni, umpama dak no lo, kayak boleh gak iso lo. Ini masalah-masalah mulu, kudu podo menapi gak iso. Ebru kayak boleh CC. Mangane kaya napi ni, gua ngerti kau ni kemawon. Mesti pangan kurma. Nasambean, mangan begi. Kena piro sekolah ini cawuk. Dicaruk.
Ya siji, masalah ngono gak masalah, gak apa-apa siji, mungkin siji negara. Siji negara ya siji. Tidak kudu padha. Sembayangnya kayak apa kudu padha kanya Nabi, iya perintahnya kaya kanya Nabi. Selalu kama rohetumu isoli. Dawa ini kok sembayangnya kaya awakmu nyawang aku sembayang. Ngawak diri kapan nyawangi? Kanya Nabi segano. Ngipi kepaduk kanya Nabi gak tahu. Ngipi padahal. Sareannya dari yang semerap yang kata-katahan. Terus kayak apa isoni kalau sampai kabe sholat, kaya sholatnya kanya Nabi ya niru guru ini. Makan mawar. Kepo-kepo kan mesti ngisor niru kanya Nabi. Plak, ini mboten ngeten nih kan niru guru ini. Menurut kau orang sing kayak gak kelam belajar dan kau ulama itu belajar nahan di jangan itu kan. Belajar YouTube. Kau ni kau roti mau lanang antara udel ketutup ambek dengkule ketutup beres. Wa auratul mar'ati utawi aurati wong wadon al-khurrati kang merdeka. Merdeka niku sampean kabeh niku merdeka, Bu. Sing gak merdeka niku jaman dereng Islam wonten budak ta mriko. Wong wedok diperbudak. Iku mboten merdeka. Sing merdeka niku wong-wong bebas lah, mboten nenten tanggungan budak niku wae. Jami'u badaniha sekabehane awake mar'ah illa wajhaha kejaba rai wal kafaini lan epek-epek loro. Dadi sing gak ketutup raine ambek epek-epek tangan kalih niki nalikane salat. Wong lanang utele ketutup terus kule ketutup wis kena sembahyang ngono ae nek duwe pakaian blas nek duwe yo aja. Sing duwe yo pakaian sing suci sing api. Kita ingin ada penanggungan itu di Allah kok no sing elek tak lapor. Yang ini undangan pada desa persemian apa ini dia pada sing paling api kok. Yang ini pengiran kok malah sing elek. Jo diusahakan sing api sing suci. Angkotus sholati utai iki-iki piro-piro waktu ini sholat. Waktu subahi utai waktune sholat subuh minatulu il fajri iku kawit saking metune fajar asyotiki kang temen fajar sing terang bote niko saiki gak usah saiki gak durung iso nek gustur mari ngono-ngono maca Quran ngene nunggu talqin wis gak enak tok iku nek biyen iki biyen durung ana ngoten-ngoten iku durung ana radio durung ana TV karo durung ana jam mungkin. Jadi patokan yang biyen niku nek fajar sak durunge fajar sotik niku fajar kadzib. Sak durunge rada dalu titik, baru rada isuk titik niku fajar sotik wis padang, entar putih ngoten niku mulai manjing salat subuh ila tulu isyamsi marang temeka metune srengenge. Iku patokane wong biyen durung ana jam, durung ana radio ne saiki gampang kan. Nek wajib rahmat beres. Iku waktu subuh. Waktu duri utawa waktu sholat duhur minan zawali samsi saking linsire srengenge. Iku mbiyen kan go ngaji-ngaji sing kita petik iku dukur. Sing ngene wis cerita durung rek. Iku nek sing ngene posisi kok tengah-tengah sih nek dukur ngeten iki ambek sodo ngatek ngeten iki. Nek posisi ini srengenge ini pas tengah. Tapi sing ngene koyo Indonesia kan nek rendeng go lor, ini ketiga. Nek ketiga teng ler ye. Nek rendeng go kok idul gak tengah-tengah berarti iki. Iwu niki ukurane nek cara fikih niki biyen tengah-tengah panteng pas tengah-tengah iki galuk bayangan blas. Nek tengene pas tengah-tengah niki galuk bayangane blas kayu sing lurus ngeten niki. Saiki masih pas dhuwur iku mulai ngukur ya sik ana bayangane mrene. Bayangane idul nek pas sengenge tengah niku mboten enten bayangane blas dan niku manjing. Luweh titik engko nek ana lagi metu ana bayangane titik baru iku waktu zuhur. Paten nggih. Nek waktu zuhur, nek waktu subuh. Waktu zuhur
manjingi. Sampai kapan? Ila ayyashiro tumuko yento dadi opo dilu kulisein. Ayang-ayangnya saben-saben suici mitlahu ngumpamane syaik. Ghoiri dil istiwa'i sa'liyane ayang-ayangnya waktu istiwa. Ini kita katakan. Ini waktu istiwa'i kok ono rong senti umpamu. Pas waktu istiwa ini pas pas durung lingsir ya durung. Ini pokoknya pas. Ya durung lingsir. Durung lingsir belas. Durung ono. Pas istiwa datang ono luwiyane rong senti. Itu berarti entah waktu asar niku ikine bayangane podo umpama diturukane to lho podo kan iki kan bayangan kan diturukno lah iki podo luweh 2 cm waktu istiwa niku wau iku ndaya asar saiki lho gampang iki saiki kaduwe aja masuk ditinggal iku waktu duhur waktu asri utawa waktune salat asar min khurujil waktu duri iku kawit saking metune waktu duhur niku wau. Dadi ini ayang bayangane tongkat sing teko wis padha luwih titik nalikane tengah-tengah niku wau iku wis mlebu waktu asar. Ila ghurubi syamsi supaya maring srengengene surup niku nek sambles niku tek waktu asare. Waktu maghrib itu waktu salat maghrib min ghurubi syamsi mulai srengenge ambles ila maghribi syafaqi tumeka marang ilangi mega al-ahmari kang abang. Biasanya enten mega sih kemeriko. Ini ketiga, ini rendeng yang kano. Tutupan mendung. Namun lewis nanggu, waktu yang biasa ditetapkan itu lain. Tapi yang ngono ini Jum'atan itu ini kecelik bola balik. Kasih tengunggu, kok lewis munggah-munggu ya. Gara-gara ini jamnya di program bendino itu. Ini kan, ini mengikuti Masjid Rahmat kan Jum'atan itu rada beruntur sama Masjid Rahmat. Gampang ini, tambah insya Allah 15-an menit. Masjid Rahmat itu, jadi buatan kaya waktu duhur biasa. Masjid Rahmat ini di program buatan. Hari-hari ini ada yang 2 jam waktunya sholat subuh itu nih gitu. Dan itu ono ngini itu program harian. Jadi kalau kecilik, tunggu kok is munggah khutbah. Padahal kalau cacing itu balong panggang. Akhirnya sampai toko mereka ya, kalau si adan. Wah itu berarti munggu menggai jam jam harian duhur biasa, bukan duhur, bukan duhur Jumat. Kalau paling ada, jadi duhur Jumat itu biasa ditambah 15 menit tadi sampai jam 12 sama ke 12 kurang seperempat ngoten iki. Dan iki. Lah apa ya mungkin yo sakno karyawan-karyawan pabrik. Iki gak ketinggalan Jumatan. Lah ngoten mawon sih. Indonesia iki sami sing lagi tur, Pak. Tentur banget. Daerah iki dulki-dulon iki kok prosok-prosok niku. Adzan zuhur iku ada yang jam 12:30 lagi adzan zuhur. Iki Mas ya. Iki wong kidulan. Apa? Ya aku malu ngangkon jamaah sing usawah. Jadi supaya ono supaya wong tetep sembahyang jamaah, tujuan ten mriku. Masih asar ya ngoten yo ngenteni ku malu wong teko usawah. Nek mulai sik marungi sedamak wong akeh daripada sembahyang di dhewe. Kudu sembahyang tepat waktu tapi ijen. Kan isi aja oleh sih. Dan perintahnya Nabi kan memangnya sholat tepat waktu. Hasil ini hadis asli ini. Tapi timbangannya tepat waktu tapi sembahyang dewi. Terus mundur titik jamaah wong akeh. Yakin ya luwe apian sing jamaah. Jamaah asana jantar waktu ini mundur. Kalau pokoknya mundur ini sampai jangi sarip. Engkau assalamualaikum adan maghrib. Ini ku carip ini. Aja sampai sarip, mulai sarip bahaya tambah oso nih. Jadi mundur ya, gak nemen-nemen mepeti lah gampangan yang ngotot. Dari kita terposok-posok ngotot gue, itu saatan sih. Seluruh lebih kadang kayak dua dan dua. Saatan biasa. Ini kadang kasep 5 menit tuh. Ada nggak ada? Mono, jadi kadung ketalepik.
Bon. Jadi waktu ini asar. Waktu maghrib, waktu ini maghrib ya apa min hurufi syamsi ihmaritet awal jaman. Hurufi sengi sampai metu ini mego sing abang. Waktu isya, utawa waktu ini sholat isya min maghribi syafari saking kawetane ilangi mego al-ahmari kang abang ila tulil fajri sampai metu ini fajar. Ini isya ini paling dawa. Isya ini paling dawa, ini dilakukan ke isya. Sampai kapan Pak? Yongko sampai subuh meneng kok. Yo kuwi isa. Jadi wong meneh sampean kok turun. Rene jam 2. Setengah 3 isa ose. Durung kasep iku. Subuh isa iki jam 4 lebih. Agak subuh. Dan oleh waktu itu wong dhewe yo isa iku. Mula tiang-tiang sing biasa siap mulai pengin iku biasa nggih salat isa iki akhir nang kok sekalian salat malam tahajud dan sebagainya. Tapi nek wong sampeyan kabeh ini biasa yo kata petamian tangi bahaya nek ngoyo mulai. Jadi ya wis isa ra cuma ning isa nang isa mulai nang turu ning sing rekor ora ngoten mawon. Pun niku waktu-waktu tapi bisa mangki sing jadi kemana. Wis ganti dengan teknologi yang lebih canggih lagi. Jika dia mengukur juga belum ego, juga ada sebetulnya ada yang bayang. Dia itu memang impian itu tidak ego, tidak sengingi, ini buat kayak patokan. Al-awqatu utai ikiki piro-piro waktu al-lati kang tukrohu kang dan makruhake fiha in dalem al-lati as-sholatun nafila opo ngelakoni sholat sunnah. Waktu sing dimakruh, makruh tapi ya, makruh sembahyang sunnah. Tukrohu dan makruhake sholatun nafilati opo sholat sunnah alati kan lasababa kang ora ono sebab laha kedui alati fi khomsati awqotin indalim limo piru-piru waktu fi ghairi makkatin indalim liani Mekah. Ini Mekah bebas. Ini bulan sekitarnya niku ono limang waktu sing dimakruhno. Nalikane gak ana tujuane sembayange gak ana karepe. Setunggal ba'da sholati subhi sause salat subuh, mboten enten salat nggih. Kalau ba'da subhi gak ana sampean masih kusuk-kusuk iki apa adik sampean mari subuh kok sembayang maneh. Yo ngetarani gak tau ngajine. Engko ngenteni waktu duha. Iki tapi ini gak ada sebab lho Pak. Ini gak ada sebab. Ini ada sebabnya. Jangan lungo. Berarti sholat safar. Oleh ada sebabnya lho. Ada sebabnya. Ada orang mati. Ini bayangi mati orang mayit. Oleh. Iku ada sebabnya. Sing gak ada sebabnya. Mereka sembahyang. Kusuk ini macam ini. Medina ini. Mekah ini bermani sembahyang. Fardu mesti sholat jenazah. Menunggu gak sih tok-tok. Dan aja aku ngucak. Ya orang kadang 10, kadang 15 jajar ngarepi. Gue tak tanya ini cak. Medina waktu ini kan sering gue nonton makam bakek. Boleh makam bakek. Ini gue pejat. Mereka kan gini makam-makam tentang makam bakek. Jadi gue pengi gue wakeh. Jangan aja teko ibu. Patah jangan aja teko ibu. Lalu mari sholat subuh sembayangi. Jadi gak apa-apa, oleh ono sebabe. Sing gawe iku sebabe, kula mbiyantan ati rame kala Mbah Samsi aku. Oh, berangkat kan riyen kok win, apa? Mari asar. Oleh jare ono kan bayang maneh jare. Gak apa-apa nek kon gawe aku oleh kaya ngono. Mari asar kan termasuk mboten nanten lho. Nek gak ono sebab ngoten lho. Tapi nek ono sebab lu jenazah jare ngono lho. Wong tadi mari magrib kon. Wis sak sing kemit lho. Gak jelas arek. Saya harus yang kemit. Mari asal ayo sembahyang ayo gak apa-apa. Kamu ini betul asal ingin mangkin. Mari subuh gak boleh. Nganten ngoten merkalih wa indat tulu iha. Ana indalam nalikani metuni seringingi. Hatta tartafi'ah hingga munggah. Ya munggah ini seringingi ini. Qadra rumhin sakira-kira ini tombak. Saiki ya gana tombak ya tongkatnya pramuka anak sampean ini loh.
Ya ke hiro-hiro kau sang ukurono nanti ya. Diperkirakan sengingi mutu unggah, oh lebih rek satu ombak ini. Kalau timu satu ombak ini satang. Tombak kan paling setengah itu agak gendero kurang dari titik itu dia aja. Tombak ini kemudian, tombak ini. Ngelamar nih, aku biasa butuh tombak kemudian ini. Kayak kius kano, kicol bawang, jadi kan dia tombak. Jadi itu baru oleh sembahyang. Jadi ini mari subuh utawa sengingi metu durung oleh sengingi metu sik takut abang itu niku bareng asal kan. Sampai engken duha waktu duha niku nggone sengingi ini wis dukure sak kira-kira sak tombak niku wau. Tapi umpama ono sebab niku wau oleh ono sebab iki. Wa indal istiwa lanalikane waktu istiwa hatta yazula hingga lingsir apa syamsu ya kemudian pas tengah-tengah pres karena ayang-ayang iblas itu ya gak oleh sembahyang nanti ini bayangannya titik-titik illa fi yaumil jum'ati kejobo indalem waktu jum'at kan mungkin sampean tekone pas istiwa pas lalu sampean lebu masjid, takhiatan masjid, apa-apa. Kecuali dino Jumat, buatan apa-apa. Masih waktu istiqlal, pas cengengi tengah-tengah, apa-apa ini waktu dino Jumat. Wabak tas suratul asri, lan sa'usim bayang asar, yang unu gaulah, ini gano sebab, bolak-balik. Ini buatan yang tadi sebab, apa-apa, moro-moro sembahyang. Ini kusin gaulah. Ini unu sebab, asal hatta tahu. Ruba hingga surup apa asam susrengenge dadi intine petang enggen niki wau gak oleh sembahyang sunnah kecuali enten sebabe nggih dan sebabe siji mari sembahyang subuh sampai srengenge meletek nomor loro srengenge meletek sampai munggah satom satu mbak niko wahu nomor telu nalikani beduk pas istiwa pas itu yang gak oleh kecuali asal nik dino jumat sembahyang apa ya oleh nomor babat sak mantu nih sholat asar itu yang gak oleh sembahyang sunat kecuali ada kepentingan ono sebabe bujangi lungo dari sholat safar bujangi gowo mayit boleh sholat jenazah iku ansal boleh ono sebabe sing untuk disembahyangi waktu itu ngoten ikilah kecil ingkang kula dhateng paus mugi dibarengi dayaipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan diberi pemahaman kalian Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged melampahi ilmu-ilmu ingkang sampun kula panjenengan pelajari sareng-sareng niki kira-kira pun Indonesia sebetulnya kami sami bila itu wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.